Lajeng atika sami kakung Swana Putri sesepuh tali sesepuh hingga satu dari kinurpatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng pinagian bali wonten ing kalau dahan siang punika kalian paguyuban seni Barong Manggala Sura ingkang mijil saking tlatah Desa Merah Sitirejo, Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun pangarsani kadang kula nem inggih menika Ki Anom Joko Bagus. Wonten wekdal kalenggahan sang mriku Manggala Sura katimbalan dening ingkang Hamong Gadi inggih menika Bapak Andi Telak Ibu Pairi kaburi bareng lelipur dumateng sinandika sami sekawi wonten ing karo dangan sang mriku Bapak Andi Telak Sakala Wangsa hana tepi dalem maning kasumpuh angin slametipun ingkang putra ingkang sesilih Risang Bagus Agung. Monggo kula lan panjenengan sami wonten mriki sami nderek hadedonga mugi-mugi ingkang dipun islamaken wonten kalodhangan sang menika ing tembe wingking saged dados putra ingkang saleh saged migunani tumrapipun bangsa lan negara luwih-luwih tiyang sepuh kekalih lan agaminipun. Wonten katulungken wonten ing siang punika Manggala Sura makarya sangang kalian audio rental CNR. Ugi makarya sangang video syutingnya nopo niki wau kok lali ra tekon. Oke. Matur suwun. Sadèrèngipun para kanca bareng lelipur dumateng ngendika sami bebelih mangke tasih ageng kirangan utawi kirang trep dumateng manah panjenengan sami kula sakanca manungsa limrah kula nyuwun sugeng samudra pangasami geng maha wantu-wantu. Wonten ing mriki kula boten badhe matur kathah nanging badhe nisihana dicara-dicarake badhe kalampahan wonten ing sang menika kandhang wektalipun sampun mepet langsung kemawon saking para kanca seni Barong Manggala Sura badhe atur lipur arupi tari Barong Rampak Kucingan pinangka pambukaning pagelaran wonten ing siang menika. Sugeng siang, sugeng mirsani kanthi mardika-mardikaning pekalih panjenengan sami ngantos titi paripurnanipun adicara ing mangke. Kanthi asasanti jaya-jaya wijayanti lebering pangastuti nirkala lir ing sambikala seni Barong Manggala Sura Hanjayeng Pawana.
Singgah singgah kala singgah kang suminggah durga kala sumingkir sirah sing suku kang datang kasat netra sing tenggak sing bahu sing mulu padha sumingkir ing madyaning jala nidi